Wonten dawuh kasinuwun. Panjenengan ngawi sanggihanipun para prajurit ingkang dipun caketaken namung sawanipun Patih Prakuta. Enten apa lho? Kula nyadong dawuh. Medal Jawi ngawi ngabdipun Patih Prakuta lho. Mboten kepareng-paring pangandikan kok malah lajeng mekaten pasuryanipun. Kula nyadong dawuh. Prakuta, wonten dawuh. Gusti aku tak takon karo kowe jane wangsul napa pitakonku iki. Iki wis tak ndem pirang-pirang taun. Wiwit aku dadi ratu. Petungaku kok sarwa murucut. Wah, mboten kenceng niku. Piye? Mboten kenceng niku mesti merucut. Aja sembrono sik kowe tak kandhani. Nggih. Wangune lho, wangun-wangune. Nggih, wangune pripun? Aku ki sapa? Lho, jenengan karo jenenge dhewe kok lali. Aku ki sapa? Lambo. Prakuta, wonten dawuh, aja sembrono. Aku ki ratu gustimu. Inggih. Nata Mandura Prabu Baladewa ki mung siji aku. Aku ratu gustimu. Inggih. Kowe pangkatmu apa? Patih. Patih ngendi? Patih Mandura. Tegese kowe nomor pira? 1 2 3 4 5. Wong nomor 2, wong nomor 2. Patih ki wakiling ratu. Nggih. Kowe iso ora njunjung derajate Baladewa? Lho. Kowe iso ora njunjung derajate Baladewa? Saged mawon mestinipun dados kewajiban kula. Lho nek saged njunjung dhateng derajatipun Sinuwun Prabu Mandura jer panjenengan menika sembahan kula. Ngaten menika to. Ning lagak lagu lageanmu kuwi mirang-mirangke aku tak kandhani. Lho sebabipun kowe mirang-mirangke Baladewa. Aku tak takon, iki negarane sapa? Negari Ndarawati. Negarane sapa? Negaranipun ingkang rayi Prabu Sri Bathara Kresna. Iki negara Mandura dudu sanes. Mesine kowe wong Mandura tekan negarane wong liya iki nganggo tata krama unggah-ungguh. Ora sak penakmu dhewe. Kowe nek di papan gumuyu latah-latah nganti dirasani para kawula. Patih Mandura kae patih ora ngerti tata krama, ora ngerti unggah-ungguh. Ora iso njaga derajate karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Prakuta, lho. Kowe jane iso meneng ora to? Saged. Coba nek ora guyu piye? Mboten saged. Lha niku nek guyu ngeten iki. Niki pun dadi watak kula. Jarene bapak kula arep simbok kula mbiyen kula lair cenger niku pun guyu. Mboten nangis. Prakuta, wonten dawuh. Mbok coba tak jak rembugan rasa guyu. Nggih, nek ketrucut ampun duka lho. Ketrucut aja nesu piye? Nek ketrucut kula guyu ampun duka. Ya, kowe tak kandhani. Apa perlune Baladewa sowan negara Ndarawati? Mboten ngertos. Nah, ngono kuwi penak. Nggih. Kowe tak kandhani. Yen to dina iki eneng perkara. Lho, perkaranipun sinten? Lah, ngono kuwi penak. Nggih. Perkara Traju Tresna karo Pringgandani. Lho. Rasa. Nggih. Rasa guyu. Ajeng. Pun ajeng. Diampat. Nggih. Apa to sababe kok Pringgandani karo Traju Tresna arep padha gejegan? Lah sebabipun menapa? Rebutan bumi Tunggarana. Rebutan bumi Tunggarana. Trenggana napa Tunggarana? Tunggarana. Nggih. Kuwi wewengkon ke bawah keperintah Pringgandani, tapel wates Traju Tresna karo Pringgandani. Nggih. Lajeng Yai Prabu Sri Bathara Kresna kodheng penggalihe. Kodheng niku napa? Bingung. Oh, nggih. Tumuli matur karo panjenengan ingsun. Aku munjuk atur sang Yai Prabu Kresna takon nganake parepatan gedhe. Pasar gedhe, parepatan. Oh, nggih. Lajeng supaya para ratu-ratu dirawuhake ngrembug perkara bumi Tunggarana sebab yen nganti bumi Tunggarana iki ora ana kerampungane mengko bakal kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Oh, nggih lajeng
Menika kala wau lajeng paringipun Sinten Prabu Mandura kados pundi? Prakuta wonten dawuh, aku arep tedhak ning negara Ngamarta. Oh, nggih. Lajeng kowe ora samelu. Lho, kula mboten tumut. Ora. Lajeng kula kadhawan menapa? Titian ingsun Kyai Puspadenta Gajah Kyai Puspadenta ingkang tak titi saka negara Mandura Prapta negara Ndrawati. Gawanan kondur ning Praja Mandura. Lah niki sing berat teng mriki niki. Lho, berat piye? Monggo panjenengan tindakipun menika sareng kalian kula dipun mangertosi ingkang garwa Dewi Rawati pepundhen kula. Ya. Menawi ngantos mangke ingkang garwa menika nyuwun priksa panjenengan tindak dhateng pundi kok kundur namung titianipun tok menika lak malah kula dipun dukani. Iki patih goblok, patih bento. Matur kaya Rawati ento aku tindak karo Yai Kresna. Oh, nggih, ngestaken dawuh. Ngono wae, nggih. Lajeng menawi kula dipun dangu kunduripun Sinuwun Mandura, bali ku wis namung perkara tradisional pringgotane aku bali. Oh. Panjenengan nek ngendika kok cepet banget menika. Mboten ajrih menawi ketrikel menapa kesingsal. Aja aku dudu kowe dudu aku. Watake Baladewa kaya ngene, watake Pragota dhewe. Ha, ngaten kula bebas tertawa. Hus! Lah watake dhewe-dhewe kok dipengingni pripun? Wis kowe bali yo. Kowe bali yo. Oh nggih. Kyai Puspadenta digawa. Nggih, ngestaken dawuh sinuwun. Namung sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Gusti kula Sinuwun Prabu Mandura. Ya, Pragota. Titip negara Mandura reksanan sawetara wektu. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit diwoji. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Patih Pragota. Kresna sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira kang kumitir kang mitraning asta Yai Kresna inggih Koko Prabu. Ketingalipun maduka Kanjeng Koko Prabu ngunduraken titian Kyai Puspadenta. Ya, pancen mengkono. Mundhak ngrepoti para abdi dalem negara Ndrawati. Sabab Kyai Puspadenta kuwi nadyan wujud duwe pangga. Nanging panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Mekaten Koko Prabu. Ya. Sabanjuripun Kakang Nyadong dawuh timbalaning Kyai Prabu Ndrawati. Koko Prabu piye? Gandeng samapta ing gati samega ing diri titianipun ing rayipun Kyai Jaladara. Semawi manjing wahananing rata tumuli bidal wonten negari Ngamarta. Ya, Kresna ayo tak dherekake. Lan muga-muga entuk kepadhang saka pangayoning Dat Kamurweng Dat. Nggonmu nengahi perkara Tunggarana iki aja kongsi ana pletikaning geni memungsuhan. Koko Prabu sesarengan nyuwun panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Manjing wahananing rata monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ya Kresna. Kula ing Ngabyantara sinuwun. Eneng apa? Mlayu-mlayu tanpa tinimbalan ngabyantara ning ngarsaning ingsun. Munggah ning Datulaya. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdian Cak Ugra.
mugi pareng wanglubirna sesamudra pangaksami. Mboten kanthi kanyana-nyana nalika kula jejagi wonten tapel wates negaring Traju Trisna wonten ing ereng-erenging bumi Tunggarana. Kula mangertos lampahipun prajurit ingkang arantak-arantak kathah sanget ku ngalebet gendera runtek umbul-umbul kekiter hangendanu. Yayah imanda ing wangsa labuh sareng kula tiling-tilingaken paningal kula jebul menika bandera saking negaring Pringgondani. Sinuwun mugi andadosna ing kawuningan kula kinten sampun wonten niat nalindring Pringgondani Prabu Gatotkaca anggenipun kepingin ngukup bumi ing Tunggarana sarana piyambakipun angintun mangewu-ewu wadyabala supados angejeki bumi ing Tunggarana. Menawi Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setija boten tumunten bidhalaken para wadyabala anandingi dhateng keparingipun ingkang rayi Prabu Gatotkaca sakmangke Traju Trisna badhe kecalan bumi Tunggarana sinuwun Hancaugra wonten timbalan aja kleru tampa sithik wayaku ora duwe sarta ora duweni bumi Tunggarana yen to pancen wadyabala Pringgondani padha prapta ning Tunggarana aja pisan-pisan prajurit Traju Trisna wani mepalangi karepe wong Pringgondani ning tak jaluk kanthi banget dina samengko Ancak Ugra kowe nemonana sapirangan prajurit Pringgondani lan takonana karepe apa yen pancen karepe becik aja pisan-pisan ganggu karo wong Pringgondani nah yen karepe pancen niate bakal ngejeki bumi Tunggarana kowe bali matur marang panjenengan ingsun Purbawasesa apa ingkang bakal tak lakoni kabeh ana lambe atining Setija oh inggih ngestaken dawuh dieling-eling Ancak Ugra aja pisan-pisan wani ganggu gedene kowe wani gawe peperangan kelawan wong Pringgondani inggih ngestaken dawuh takonana luwih dhisik yen pancen niate ngejeki bumi Tunggarana baliya ning Traju Trisna matura marang panjenengan ingsun oh inggih ngestaken dawuh Tarwaca dawuh paduka kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-atok saya bocah cilik Ancak Ugra nggih ngestaken dawuh diwaji. Pancen nono wonten menapa dene ketingalipun sajak kuwatir dhateng lampahipun Ancak Ugra mboten namung kuwatir nggih namung sampun melang-melang raos sing manah kula ninggal jejabang wonten tepining Balumbang tanwandi paduka badhe kecalan Senopati lho Senopati sapa paman Ancak Ugra menika mangke badhe pejah rinanjab dening tiang-tiang Pringgondani krana kula ngertos pambeganipun tiyang Pringgondani kula nuwun sewu lunggir sugengipun anak Prabu Traju Trisna menika kula nuwun sewu dereng sepinterna menawi katanding gesangipun ingkang paman Pancatnyana mila kula langkung apal kalian tiyang-tiyang Pringgondani menika mangke menawi lajeng kula mboten ngawat-awati lampahipun Ancak Ugra tan wurunga kula lan panjenengan badhe kecalan prajurit pinilih inggih menika pun digya Ancak Ugra anggir Setija Paman Pancatnyana wonten timbalan yen to pancen mengkono sira paman ingsun paringi Purbawasesa mangsa borok nggonira mranata marang para prajurit ning tak jaluk paman yen bisa dirembuk sarana pedamin aku ora kepengin gawe wiranging Kanjeng Rama Ndarawati ento nganti dadining pasulayan antaraning wong Pringgondani. Tarwaca dawuh paduka kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Paman Pancatnyana kula nyuwun pamit Adipati Jagriwaja kaya bocah cilik.
Semangka kanggo sesumbar lindho bumi konjing kumalu dukuntur katut lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara wonten dawuh Gusti Pati Ancak Ugra wonten timbalan kaya aja methuke prajurit Pringgondani ijin tanpa ruang niat kula mboten nawon namung kadhawuhan anjihaken wonten menapa dene prajurit Pringgondani baris wonten ing bumi Tunggarana iki mau Gusti ingkang sinuwun wis paring dawuh marang Pati Pancatnyana kowe iki nen nggawa wadyabala segelar papaman sarta kon nggawa piranti ning ayuda lho nuwun sewu Gusti Pati kula dipun utus sampun ngantos dumadining pasulayan ora krungu gobokmu lagi wae tak kandhakake yen to sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura ora nrimakake bumi Tunggarana diku jag-jagan wong Pringgondani mula ketapno wadyabala dina iki kudu dadi peperangan antaraning Traju Trisna lan Pringgondani lho lha kok dados mekaten dawuhipun sinuwun monggo panjenenganipun menika nalindra kok blindra-blindri kados banyu tumumpang godhong sendhe kowe ngerti mopo tindakno dawuhing Pati Pancatnyana yo Ancak Ugra tindakno dawuhing Rekyana Pati Yayah Griwa ingin dadi cucuke ngajurit Madeg Senopati ngrabasing wong Pringgondani oh inggih naing ngaten ngestaken dawuh pangkatipun Ancak Ugra ketapno para wadyabala piye ana sing gamben-gamben aja nganti wong Traju Trisna kewirangan mungsuh wong Pringgondani sendika ngestaken dawuh Gusti Pati Sinudati lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora nggono magawe gelari rawang bang ora pangling nitik gendera niki wong Pringgondani ndawes padhake saka kadohan ana genderaku malebet cetha genderane wong Traju Trisna ya dasar Purnyata sapa kowe Tumenggung Panigas Jonggo aku Tumenggung Sumbang Surajeja wong Pringgondani aja mamak mumuk mripatmu kowe teka mapan ana ing Tunggarana ngerti yo yen to Tunggarana iki kebawa keperintah negara ing Traju Trisna mula aja banjur malang kadhak kaya ngejeki bumi Tunggarana ayo semingkir wong Traju Trisna ora trima lho
Yen sak ngertiku wiwit saka sinuwun Prabu Trembaka bumi Tunggorana kene iki kebawa perintah negara ing Pringgondani. Mula sing kudu minggat wong Traju Trisna, kowe sing kudu lunga, kowe sing kudu lunga. Yen ngono apa kudu aku ngruda paripeksa lawan kowe. Yen pancen keduga lan bisa ngruda paripeksa karo wong Pringgondani. Ayo, gage singkirna wong Pringgondani, keparat ora minggat dadi bayangan awakmu. Maju jangan tak untapake nyawamu kowe. Panigas Jonggo. Amuk wong Pringgondani. Pedhot kupingmu malah. Cocok tumbak jebol dadamu.
Panjen cetha bener ngendikaning Patih Pancatnyana. Yen wong Pringgondani nekani Tunggarana jebul saknyatane arep ngejeki bumi Tunggarana. Ketitik wis dadi pecah perang antaraning Trajutresna lan Pringgondani. Praja-prajurit semingkira sapa sing dadi cucuking ajurit Pringgondani? Ayo iki perjinemanan Cak Ugra lekaning atiku. Wong Trajutresna wong mulang sarak. Ora ngerti lan ora takon-takon dhisik apa karepe wong Pringgondani tekan Tunggarana. Malah sajae wis ora iso dindakake kudu pecah perang antaraning Pringgondani lan Trajutresna. Lho sapa kae? Maju ning pabaratan ayo iki Patih Probakesa lekaning ati. Cak Ugra Patih Probakesa ora iso mulang karo anakmu. Mulang sarak bakal ngukup Tunggarana. Ayo kukupen Tunggarana gumlinding sirahe Cak Ugra. Klakon. Iki cagel Pringgondani. Cagel mungsuh cagel butuh ambal mungsuh butuh ambal. Wah, kelakon. Kekedra kok manuk, berancakan kok pantai wedhul tatangin. Cak pedake perbatan sumur kandamu. Kekedra kaya manuk cak ijo. Kekedra kaya manuk empret. Jangan sambut ke perbatan. Krima tadi, krima tadi apa kaya. Woi kan jatuh maju mati mundur. Aduh. Ngopo kira kok? Cocok drei. Kowe mungsuh sapa? Mungsuh cagel Pringgondani. Aduh.
Cakil pringgondani jebul iso kaya Raden Janaka. Iso perang gentiran mongko aku Cakil ki bangsane Cakil ki kalah nek karo perang gentiran. Nek karo perang liyane ora bakal kalah. Aduh. Ditambani. Aduh. Wis ora umum rasane jan. Makslep ngono. Monggo bareng makslep ngono ki ora dinengke wae. Dingkuk-ngkuk. Dadi loro kabeh awakku. Woi latar. Bojleng iblis lanat padha jek-jekan. Wadya menungso gelut karo wadya menungso. Wadya buta belut karo para wadya bala buta. Woi latar. Woi. Leno pangendawak rimah latar. Pringgondani yo duwe buta gundul barle cukur. Ayo mundur saka bumi Tunggarana kowe sik mundur gaglak limpah gaglak sik. Coba sini. Coba kembali ke Tresno. Nyanyi lah lagi. Muta mungyok, muta bareng entuk, muta petok. Raya mong. Coba kikil ibe. Agak kata. Coba kikil. Apa kata? Kebaca. Aku ngerti artine. Nye karo aku. Buta keomongane buta apa kuwi? Ngono ta anakmu? Agak coba iki. Sakep kok. Kebaca apa? Kebaca cilaba deh. Agak coba coba cekut. Bro. Agak banyak ya. Dup. Wong penang kok ngrembug kaya ngene piye. Agak bagai tadi. Agak tambah kiai gitu. Agak bakal tambah selebat. Kita tambah lagi deh. Ya, mungnya aku. Ya, aku kebak sih. Ini kepiye? Kebak deh, Pak. Hah? Kau kebak ini. Ada banget ini. Ya betul mah. Yang mana? Angkat coba. Ini nama lo. Abang ini namanya. Gumbak dah bangsa. Ngerti lagu ini. Hebatnya Kedele kebetulan. Ketebak. Apa ketiga? Ada. On balas ini. Gitu. Kata betul. Kata kecil betul. Kata kecil. Padha ambuhe, padha kucluke, padha ambuhe. Kebagelawan ya kedewe ini. Hai ketik. Asal ora apa-apa. Gede bu. Itu balik gitu ke.
Nantenane. Inyo duwe lho lek perang iki. Anak ing ana-ana nyemok. Nyemok. Nah, ya Pak kecelek ya mana. Ya omak nyet omak ya omaknya. Aku tak boleh jalan. Bagaimana jalan? Jalan apa jalan? Jalan apa jalan? Jalan apa jalan? Jalan apa jalan? Kita lakukan selama tak apa kita tak boleh dia berjalan untuk berjalan apa dia tu jalan apa ya kita betul lagi ngah kita wah, mati tenan. Kancaku Sirna Margalayu. Woi, lah kanca maju bareng. Kesa wong kang kaya kowe ketok gedhamu ketok lorekmu Pancat Nyono iki mesti saka gaweanmu mergo wiwit biyen tekan saiki pendak-pendak prajurit Pringgondani tekan ana ing Tunggarana ora nate diganggu gawe karo wong Traju Trisna nanging ora kaya sak gedhagan iki lha kok nganti dadi pecah perang kaya ngene mergo saka kowe sing kudu minggat kowe sing kudu sumingkir wah gaglak limpamu tugel gulumu kowe Setyake tinunun gadanira wirang tumandang Setyaniko garwanira Setyaniku garwanira lho paman wonten dawuh nggih lah kok mboten kanthi nyono-nyono malah sampun pecah perang ageng kados mekaten menika wae lah menawi ngantos kaderangan dening Kanjeng Rama kula lan panjenengan paman pikantuk duka saking Kanjeng Rama waduh lah kok malah kados mekaten kawontenanipun paman dipun jujuk deleke kemawon paman ngaturi misah utawi kula aturi misah dhateng pun Prabu Kesa kula tak matur paman Pancat Nyono larah-larahipun kados pundi kok dados mekaten lampahanipun paman monggo Waduh.
Paman Pancatnyana wonten dawuh nggih. Menika anggir Samba. Inggih, kula ingkang putrapun Samba. Wonten menapa teka nyandhet anggenipun sami Bandayuda. Nuwun sewu Paman, saderengipun kula badhe munjuk atur kula pengawakipun Kanjeng Rama Ndarawati. Wondene Samba dipun utus pados sowan wonten Garing Traju Trisna. Ing pengajap sampun ngantos dados dumados ing pasulayan. Inggih. Angka kalih. Kula kinen ngantri Kakang Stija Boma Narakasura. Kula dherekaken rawuh wonten Garing Ngamarta badhe wonten parepatan rembag perkawis Tunggarana saking para sepuh tuwin para nalendra ingkang sampun ngertos dhateng sejarahipun bumi Tunggarana. Kula nuwun sewu kok dados perang menika dasaripun. Inggih. Inggih krana tiyang-tiyang Pringgondani ngejeki bumi Tunggarana. Mila kula wastani menawi nalindring Pringgondani anggir Gatotkaca badhe tumindak boten sak mestinipun badhe angukup bumi Tunggarana. Kula nuwun sewu. Kadang kula Yayi Gatotkaca malah sak mangke sak ngertos kula boten badhe kepengin rembag Tunggarana nanging gandheng sak mangke sampun dados perkawis. Tumunten Paman Setyaking badhe nderekaken kadang kula Yayi Gatotkaca sowan dhateng Garing Ngamarta. Oh ngaten inggih. Kula suwun sampun ngantos dados perangan. Kula suwun sampun ngantos dados perangan dipun candhet semanten kemawon. Dipun candhet semanten kemawon. Nanging lho, Samba kok tekan kene Yayi. Oh, adikku sini. Patri gumulung mangrembak ing wadya Kurcakura reka giri-giri ronanggana magawe gelar ronanggana magawe gelar wang Samba inggih Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Nganti kaget pun Kakang kok lha kok dadi kahanan Tunggarana bubar mawut ora karu-karuan. Menika kula wau kula anyape dhateng murkanipun ingkang paman. Nggih menika pun Paman Pancatnyana. Lho, Paman Pancatnyana wonten dawuh. Kula wau kula paring dawuh kaliyan Paman Pancatnyana supados namung nanjihaken dhateng kawontenanipun tiyang-tiyang Pringgondani. Kula mboten kepengin dumados ing pasulayan. Kula mboten kepengin wonten memangsan antawisipun Pringgondani lan Trajutrisna namung babagan bumi Tunggarana. Nanging lha kok malah dados mekaten kawontenanipun. Kathah prajurit ingkang nandhang sakit saperangan dados banten. Kula nuwun sewu. Ingkang dawuh supados anggepuk perang wadya Pringgondani. Nyuwun pangapunten nggih. Krana sakit manah kula dipun iwi-iwi dhateng tiyang-tiyang Pringgondani. Sinengguh tiyang Trajutrisna menika satriya-satri ingkang jirih getih wedi mati tumunten kula anggecak perang para wadyabala ing Pringgondani. Paman Pancatnyana wonten dawuh. Nek ngono panguwasa Ratu Trajutrisna kalah karo panguwasaning Patih Trajutrisna. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Kula sampun matur wungsal wangsul sampun ngantos bebangri asmanipun nalindring Trajutrisna. Inggih, nggih ngestaken dawuh. Samba wonten timbalan Kakang Mas. Apa wigatine? Kanjeng Rama ngersakaken lelampan menika dipun rembag. Perkawis menika dipun rembag sarana pirembagan ingkang bedamen. Tegesipun sampun ngantos wonten tuwuhing pasulayan antawisipun Pringgondani lan Trajutrisna. Mila kula dipun suwun amethuk dhateng Jengandika Kakang Mas. Supados kula dherekaken sowan wonten Garing Ngamarta samangke Kanjeng Rama badhe ngrawuhaken para neraja nerpati ingkang sampun keladuk yuswa tuwin
pepundhen sepuh sedayanipun supados tumun ngrembak babakan bumi Tunggarana. Ngono dawuh Kanjeng Rama Yayi. Inggih mekaten Kakang Mas. Paman Pancanyana wonten dawuh. Sak pengker kula wonten negari Ngamarta sampeyan ampun gawe dak-dakaning pasulayan. Kula suwun sing tentrem, sing ayem. Tunggarana nembe dipun rembak wonten madani negari Ngamarta. Sarana sawanipun ingkang putra pun setija. Inggih, mugi-mugi paduka angsal kamenangan. Kamenangan sing pripun? Iya nyuwun pangapunten. Tegesipun panjenengan boten nampi raos sastra wirang saking para sepuh. Nggih angger setija. Sombo wonten timbalan Ngamas. Hayo. Tutna pun Kakang sowan marang Praja Ngamarta. Monggo Kakang Mas kula dherekaken. Samangke Yayi Garukaca badhe kadherekaken Paman Setyaki. Yo, pun Kakang mingkari manut karo dawuhing Kanjeng Rama lumantar sira Yayi Sombo. Inggih Kakang Mas setija. Jagat pangestu Ngara. Ih Kresna, Kresna. Kula wonten maring dawuh Hyang Unadewa. Inggih wonten timbalan. Baladewa wonten dawuh. Werkudara. Iye, Matsapati kakekku. Ingkang padha duwe kewajiban ngrampungi perkara wis padha prapteng negara Ngamarta. Ya mung saiki gandeng akeh para sepuh kang padha anjenengi. Marata gage saiki aku tak ndangu marang Putu Prabu Ndarawati. Munggo penemuning Putu Prabu piye? Nggih, kula nyuwun pangapunten Kanjeng Hyang. Kula namung nderek kersa maduka Kanjeng Hyang jernatanipun. Sampun kinten kula menika mangke mban cindhe mban siladan menawi kula munjuk atur krana setija menika anak kula Gatotkaca menika keponakan kula menika mboten sae kedadosanipun menawi kula munjuk atur kersa maduka Kanjeng Hyang. Dadi sira Putu Prabu Ndarawati ora kepareng medhar pangandikan. Purbawasisa wonten asta paduka Kanjeng Hyang Sri Baginda Maharaja Prabu Matsapati. Werkudara, nggih. Kowe arep arepe atur apa? Gandengki magepokan kelawan majamu si Gatotkaca. Ora jeneng rupa-rupa gedhang. Nang aku ora duwe atur apa-apa. Yen Kresna ora duwe atur apa-apa, Werkudara ora bakal duwe atur apa-apa. Monggo mundhak dikira aku mbelani karo anak. Aku wegah diarani aku mbelani karo anak, dasare anakku wis gerang. Wis ora pantes sumendhe marang panguwasaning wong tuwa. Lah terus piye? Baladewa, sira Putu Mandura darepe atur kepiye? Nuwun sewu Kanjeng Hyang. Gandeng ingkang pinitados minangka sesepuhing para nalindra menika paduka Kanjeng Hyang Matsapati. Mila dinten samangke kula sumanggaken bab lampahan menika borong dhateng paduka Kanjeng Hyang. Namung kula suwun kanthi sanget sampun ngantos ing antawisipun setunggal menika mangke wonten mesgul penggalihipun. Menawi wonten raos megul manahipun anak-anak kula kekalih menika tan wandhe menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Ya, yen to pancen mengkono jumbuh kelawan apa ingkang wis ndak ngandhakake sapa to saiki ingkang duwe panguwasa sarta duwe wewenang tumraping bumi Tunggarana. Nggih, mboten sanes kejawi namung Adipati Wahana menika Kanjeng Hyang. Adipati Wahana, inggih. Adipati Wahana kuwi sapa? Menika atmajanipun inggih menika Sumber Katong. Sumber Katong kuwi sapa? Sumber Katong menika rumiyin patihipun Prabu Kala Kahana. Prabu Kala Kahana menika rumiyin atmajanipun Prabu Kala Pustaka. Wondene Kala Pustaka menika rumiyin menika kadangipun utawi sumitranipun Prabu Tremboko ing Pringgondani. Mbok menawi sarana Adipati Wahana menika kala wau saged ngaturaken sowanipun pun Sumber Katong tiyang sepuhipun kala si Wahana menika kala wau supados nyariosaken lampahan ingkang dumados wonten ing bumi Tunggarana. Lah dalah. Niat langening kalangyohan aglar pandan moncar tinon lir kekonang Surem sorotetan padang kasor lan bajaring Purnameng gegono dasari mongso katiga. Adipati Wahana wonten timbalan ngadhau.
ingsun njaluk sowane wong atuwa kita kang aran Sumber Katuk supaya sowan marang Praja Ngamarta sabab liyane wis ora ana ya mung kari wong tuamu mbok menawa ingkang ingsun jletrehake kahanan bumi Tunggorana. Ganjing langit kelap-kelapaton lirkin sanging risang mawe gandrung ing apa iki ngaran Sumber Kato inggih Diwaji kula ing abdipun Digya Sumber Kato wonten timbalan gandeng bumi Tunggorana dina samengko dadi regejegan antaraning negara Trajutrisna lan Pringgondani mula aja nganti kelakon tumibaning kurban merga saka padha rebutan bumi Tunggorana dina samengko mara gage jlentrehna ingkang saknyata munggo piye kahanane bumi Tunggorana nggih mugi andadosna ing kawuningan sekawit bumi Tunggorana menika kebawah keperintah negari ing Pringgondani wonten ingkang lenggah dampar wonten ing bumi Tunggorana menika Sang Nata Prabu Kalapustaka menika sumitranipun Prabu Trembuka sami-sami suwita wonten ngersanipun Prabu Pandhu ngenger dados siswanipun Nalindra ing Ngastina ngono inggih sabanjure saking saenipun Prabu Trembuka tuwin penggalih ingkang welas asih dhateng ingkang kadangipun Prabu Kalapustaka tumuli bumi Tunggorana nalika semanten dipun dadosaken bumi perdikan dadi bumi perdikan inggih boten kebawah wonten pundi kemawon sasedanipun Prabu Kalapustaka ingkang dados Nalindra Prabu Kala Kahana nalika semanten kula tasih dados patih Kala Kahana kuwi atmajanipun Prabu Kalapustaka. Nalika semanten Prabu Kala Kahana pejah ingkang mejahi Nalindra ing Trajutrisna utawi ing Surateleng Prabu Bomantara. Prabu Bomantara ngukup negari utawi laladan Tunggorana. Lah saklajengipun Prabu Bomantara seda wonten astanipun Raden Setija tumuli dados negari Trajutrisna ingkang lenggah dampar Prabu Setija Boma Narakasura wiwit dinten menika negari Tunggorana wangsul dados bumi perdikan malih ngantos saksedanipun Prabu Kala dipun perjahi Prabu Bomantara kala wau negari utawi bumi Tunggorana dados bumi perdikan boten kebawah keperintah negari pundi kemawon dumugi sepriki menika lan ingkang lenggani atmajanipun Prabu Kala Kahana inggih menika Gusti Kala Adipati Wahana menika Diwaji menggah mekaten lelampanipun bumi Tunggorana Gusti atur mingkeng kaya mengkono mau apa ana bukti nyatane saora-orane tandha kekancingan wonten kula matur kados mekaten menika krana lelampan ingkang dumados wonten ing bumi Tunggorana menika kaserat wonten ing Weda Pustaka Raja. Menggah menika ingkang dados kekancinganipun anggen kula munjuk atur ngersa paduka Gusti kula Sang Sri Bagindra Maharaja Prabu Matswapati sinuwun.
Sumber katong wonten dawuh biar padang trawangan. Ana sewiji-wiji ingkang tinarya gada nggone ingsun bakal nemtokake babakan bumi Tunggarana. Lho nggih. Ngaturake panuwun tanpa pepindhan tak jaluk bali marang asal mulamu. Iye, nyuwun pamit sinuwun. Yo sing ati-ati. Sumber katong. Kresna, kula wonten dawuh Werkudara. Wa napa? Sira ingkang minangka dadi wong atuwane anak utu-putuku Gatotkaca lan Setija, inggih pone yang tepake. Pone yang minangka pinisara dadi nalindraning para nalindra ingkang menang ngadili lan misuda para nalindra. Ndak tetepake, ndak jupuk saka lakon ingkang sepisanan nalika Prabu Kalapustaka kuwi dadi sumitraning Prabu Trembuka lan ingkang sekawit Tunggarana kebawah keperintah negoring Pringgondani nalika peperintaning Prabu Trembuka tumuli kaparingan kamardikan lan dadi bumi perdikan. Nanging ndak tetepake Tunggarana tak balekake kala mangsa kala biyen nalika Pringgondani diasta dening Prabu Trembuka kebawah keperintah negoring Pringgondani Kresna. Inggih ngestaken dawuh. Ya aku mingkari manut. Bareng ingsun netepake lah kok putuku Setija klepat ninggal pasewakan tanpa pamit. Kresna iki eneng lakon kepiye? Iye, kula piyambak mboten mangertos. Werkudara piye? Wah, Gatot wonten dawuh. Cah ora tanggap kakangmu metu njaba kae Tarenana karepe piye? Sendika Kanjeng Rama. Kunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Kakang Mas kersanipun Kakang Mas Setija kados pundi? Dene sasamunipun Kanjeng yang paring dawuh teka Paduka tumuli minglar saking datul ya negari Ngamarta. Yayi ora jeneng pun Kakang ngalap marang bumi Tunggarana kuwi ora. Nanging gandeng pawiwahan mau dipidhangetake sarta dipirsani dening piyai ingkang akeh. Mula rasaku kok kaya ora kepenak. Si Adi Wisatriya pun Kakang Wisatriya mongko wis padha-padha madheg nalindra. Aja gampang marang pasrah marang panguwasaning wong tuwa. Ayo, yen bisa perkara iki dirampungi dhewe kanthi cara kasatriyan. Katotian Gatotkaca tinon mapakarka suta tegabira Kresna. Kakang Setija ora duwe niat bakal ngukup bumi Tunggarana. Ewadene Kakang Setija paring dawuh kaya mengkono. Aja dikira Gatotkaca wong jirih getih wedi mati. Ayo penjaluke Kakang Setija nganggo cara piye tak turuti. Bagus, ora meringkus dadamu.
Latmara Sang Arjuna esmunya kang kamanungsan kasrepan tinggahing mungsuh Kakang Semar kula sapa iki nuwun sewu menika wayahipun pandhita ing Gebang Tinatar Begawan Paminto Jati jenenge sapa Bambang Pamegat Tresna Bambang Pamegat Tresna nggih ibune Pamintaningsih bapakne sampeyan lho aja gawar ngawur apa pancen bener kowe anak utawa kowe putu Begawan Paminto Jati kasinggihan Kanjeng Rama kula ingkang putra pun Bambang Pamegat Tresna Kanjeng Rama Pamegat Tresna kula wonten paring adhawuh aja gampang kowe ngaku anak Janaka aja gampang kowe ditampa dadi anak Janaka anak Janaka kudu wani ngaturake dharma bektine kalawan wong tuwa menapa ing kedah kula lampahi paduka badhe paring dawuh menapa kadangmu sakloron kadangmu tuwa Setija Bama Narakasura lan adimu lanang utawa kadangmu tuwa ing pringgondani padha panca bakah rebut bumi Tunggarana yen ku bisa ngrampungi tanpa ana dumadining kurban kowe tak anggep anak Janaka Pamegat nom-noman nabung ana ing peperangan kowe aja melu-melu perkara iki kowe ora mangan nangkane ndak gabul pulute nuwun sewu sinuwun dipun tepangaken menika nem-neman saking pertapan Gebang Tinatar wayahipun Begawan Paminto Jati kula Bambang Pamegat Tresna semingkir iki papane wong neter kadigdayan papane nggonku neter kadidayan karo adhiku Gatotkaca panjenengan kenging dipun emutaken ora mboten lho kowe ngelikke Ratu Trajutresna apa kira-kira iso ngalahke Ratu Trajutresna wah waduh Pamegat Tresna kowe bayi wingi sore tanganmu atos kaya wesi meh wae ora eling Purwadasena ya aku ngakoni keunggulanmu aku ngakoni kemenanganmu Pamegat Tresna nun sewu sinuwun menawi paduka sampun ngakoni dhateng ingkang abdipun Pamegat Tresna menapa langkung prayogi monggo kula kanthi caket kan Raden Gatotkaca lho sirmu piye mangke badhe wonten Rembag ingkang langkung wigatos lan ingkang langkung sae tinimbang ngetingalaken dhateng atosing balung tuwin wuleting kulit sinuwun aku manut karo kowe Pamegat Tresna nyuwun pangapunten
ngantos kula wantun nengahi perkawis menika krana adreng anggen kula pengin pinanggih kalian tiyang sepuh kula. Inggih menika Kanjeng Rama Janaka tumunten kula pinaringan kewajiban kedah saged misah dhateng ing sami Bandayuda. Lho, yen ngono kuwi adhiku dhewe Yayi. Inggih Kakang Mas. Lho yen ngono kuwi adhiku dhewe Yayi. Inggih. Kula gumun ing atasipun panjenengan menika nalindra muda. Ing mestinipun saged kinarya patuladan. Teka tasih dipun reh dhateng derajat tuwin pangkat dipun reh dhateng kadunyan. Aduh sinuwun. Menawi lalampahan kados mekaten menika menapa mboten ambebangri dhateng asmanipun tiyang sepuh Prabu Setija menika atmajanipun Prabu Kresna ing Ndarawati. Raden Gatotkaca menika kadang kula sepuh atmajanipun satriya ingkang kondhang kaloka Raden Werkudara. Sedaya sami mireng menawi Raden Setija tuwin Raden Gatotkaca sami aben yuda namung rebat bumi Tunggarana. Menapa mboten nami lingsemi, menapa mboten nami damel banger bacin asmanipun tiyang sepuh. Jer kewajibanipun anak menika njunjung dhateng derajatipun tiyang sepuh, mikul dhuwur mendem jero dhateng tiyang sepuh. Raden, bumi Tunggarana ing mekaten menika saenipun monggo dipun rembag. Nalindring Traju Trisna tuwin nalindring Pringgondani sumangga kados pundi sak mangke saenipun. Supados sak mangke tetepa ketingal rukun manunggal tetunggalan boten wonten raos milik antawisipun setunggalan setunggalipun Raden. Nuwun sewu Kakang Mas. Sepinten kalebatanipun ingkang rayi kula nyuwun pangapunten Yayi pun Kakang wong tuwa ingkang keladuk nganti kurang pitung pun Kakang nyuwun pangapura. Mugi dadosa paseksen jeng andika Kakang Mas lan paseksen kadang kula Yayi Pamegat Trisna. Nadan sampun dipun dawuhaken dening Kanjeng Hyang Matswapati. Sampun dipun dawuhaken dadi Kanjeng Hyang Durgandana bilih Tunggarana menika kebawah keperintah Pringgondani. Nanging paduka Kakang Mas kula aturi nyekseni jumbuh kalian ngendikanipun Kanjeng Hyang Trembaka Tunggarana tetep dados kula dadosaken bumi perdikan. Ya pun Kakang nekseni Yayi.